Lho cocok ngono aneh ngono ya lah kabeh kok. Lho cocok ngono aneh. Lah, hati-hati bro nang rai lho ya. Nah, ini kita ada penyelenger baru. Namanya Firman. Firman Nyelenger Jiangfa. Oh, sudah ancang-ancang ini Mas Firmannya. Baca bismillah 7 kali. Duh, lama yang masang kulirek. Oh, dari sini nih. Lepas naik bareng ya. Ojo kok tarik ya. Oh. Kesel kecil ini. Setat namu enggak? Cul. Os, kada. Kasih ya di pateni nu. Nyelenger udah nyamping bro. Nah, hati-hati bro nang rai lo ya. Bro. Ini kan kopling. Ya. Nah, ini di pano antara luru itu loh. Karena kecoane. Ya. Gini. Nah, ini kan harus nyantol. Terus. Ya. Wes ayo. Posisimu keliru, kurang tengah. Lah. Aja melok sing dodok ngadeg ae. Lah. Wonten. Nah, iku nglepasi gak pas. Apa? Wek kluk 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 pas kluk lepas. Posisimu aja ngono lah, rene bro. Lah. Yo. Loh, nglepase kurang banter, iku lepasen iki ucul dhewe sane iki lek murup. Kurang banter. Yo. Ah, yo ngono. Basi langsung. Yo. Leng dhuwur mati. Guys, koplingnya kek. Kopling. Wah iki. Lah iku tekan. Menisor, ku menisor. Gasih, gas. Iki gasih. Ini kasih, Pak. Kok. Iki gas, iki lho ame cek ya, cek ya. Iki gasih. Lek gak wani aja lho ya, lek gak wani kon nang untumu lho ya. Ngecolne bareng wis. Lho cocok ngono aneh ngono ya lah kabeh kok. Ini kalau ngecolok. Ya maksudnya colok koplinge, ngecolne bareng, kuwi kok col dhewe.
Nah, lha iku pasti muni. Awas yo. Ada coba kopinya. Koplingnya culno. Lah, iku hati nyantol iku balik. Berarti puteranmu kurang banter. Yo. Mek hati-hati yo lek gak yakin ojo wis yo. Aku tak melayu iku lek gak anu janggutmu katut. Saya foto dhewe kok. Iya, cobaan wis iku aja kok culno ya puteren. Gase iku cilin aku cek murup pun. Gase cilin aja gak murup. Wis mentokno aja gak murup wis. Pacar ngeculno selenger. Wis beno. Yoga belajar ngeculno selenger bagus. Ya wis seru ah, ucul dhewe. Yo, ya iku. Lek pin murup, gase unggahno murup iku. Wis siapa kowe ngeculno e. Lho, ucul dhewe kan. Ucul dhewe. Gak usah kau tarik, lek kau tarik katut tambahan kelet. Kan selenger iku ana cantolane ya. Lah iku. Berarti pas ini kalau foto dhewe ya. Iya, mutere banter ngetopne ning dhuwur, ku pasti ucul dhewe. Lek pin murup gase iku nggano murup, Bon. Tapi hati-hati yo, lek gak yakin aja. Ya ngono. Kon posisimu keliru, ngadep rono kenceng. Lah, sikilmu aja nek kono ah. Kamu nih ku. Tuh. Gasnya kurang gede. Wes ya. Wes ya wis, ben ae wis. Nah, iki mengajari nyelenger. Jadi tarik ini. Oke Gun, cobaan Gun, kasih Gun, kasih, gano, separuh ae, wis, puterno Gun, pas nolek ngeculno tangan sing kok lho, sing tangan buri. Nah, pas no yo, ngelak ucul dewe iku selengere, lho ya. Gun,